Aja ngantuk, iki tukang syutinge ngantuk. Iki aku arep njaluk sumbang sedulurku lanang. Yeah.
aku pamit. Pamit lunga mong pengen ngrubah nasib. Ora usah ditangisi. Muga-muga aku enggal bali. Tenane ramentolo nyawang anak cilik tak tinggal lunga. Nanging aku kudu piye dadi cerita uripmu kaya ngene. Nyuwunno marang Gusti lungaku mulih bisa nggawa rejeki. Urip sarwa kecukupan ayem tentrem anggone bebrayan. Lagu terbaru produk Soko Laras Jakarta. Pamit lunga spesial kanggo simbokku. Boleh ditonton dong sak donya. Lila nono aku pamit. Aku lunga mong pengen ngrubah nasib. Ora usah ditangisi. Muga-muga bali sak tenane ramentolo nyawang anak cilik tak tinggal lunga. Nanging aku kudu piye dadi crito moga-moga saged damel jampi saya simbokku.
jenenge padha sing mburi Pak Sutimin pengusaha kersake tembang Pak Sutimin sing ijo sing arep Pak Sutimin tukang sayur ya kersake oke okay, monggo Pak monggo lek Mario nggih tombo kesel Joko Jana Production oke, wawan pandutan saking juragane bakso ngersake pamit lungo iya, makasih
katur. Wonten kijing miring. Karena nasi goreng semangga bisa sarangan. Masuk geng buat baje semangga bisa sarangan masuk geng. Oh iya. Yeah. Terima kasih.
daripada